Pakai apa itu? Wah, sekarang guntingi kuku. Ini siapa? Iso. Coba lihat. Wah, cara neng gunting kepiye kuwi? Wah. Ono kuwi sing ngajari sapa kuwi? Sing ngajari sapa kuwi, Dedek? Ya. Ngajari sapa? Wirid. Oh, Wirid. Wirid gurune, heeh. Masya Allah, bocah nono wae ya kali. Ish, hati-hati yo. Oh, le motong hati-hati, jangan nanti itu, jangan nanti cewel kulite, oke? Ish, jangan ish ngilak nek wis ngono. Ngilak ish jangan.